Nanging apa sakurunge taturi jumeneng aku sore mau ngeroleh TikTok gawe tembang gawe lagu. Oh, gawe lagu maaf. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Nah. Wong pas ndangdute ndoniken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, ana bawane Sinom nah, Sinom ya. Sinom ya, coba men dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Karo bapak dhewe. Ah iya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe nak. Oh iya, ya. Apa? Karo lenggah sing wendok kan. Oh, ya, ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh, orek-orek kok gawe lagu. Oh iya, ya, coba nek Sinom pelok. Oh, ya. Ya ndok kan. Kaya apa suaramu dinteni wong sak donya. Oh, ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Ya. Ya, saiki wis lakon weruh Niken Salindri. Iya lho, coba. Suarane kaya bledek lho. Kamu dengan bangkas maran terus barang beda Jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh ya, lanang wedok wis nyawiji. Terus lho. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus bocah nang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Ya, terus saya cetok Arni. Terus samya mesem lan gumu itu sih ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare yo mesem guyu. Beniki siap karpet digulung-gulung. Terus tanetap Bandung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya.
ya katresnan sejati ya terus pas gong tibane ompak ndangdute ya muga langgeng terus wis kene yo tembang iki nggih sapa ngerti ra? Sampun, Pak. Nggo sapa? Sampun kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Aku dhewe. Kali kali Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kali. Oh iya widodo sing anu. Gawene lagu. Iya, ya. Rasa tresno, rasa tresno. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya gairah anak muda. Iya. Iya. Kayak apa, Dek? Pacuke dangdute. Ya, rasa tresno. Yuk. Ayo, semuanya.
Thank